Radangan gelek nih baik. Neng di taki Petro Gong. Wah, delike kadoan kok kayak malah mulih kayak kok. Doneng di mo. Petro Gong. Bagong Petro. Wah, ranek tenan nih. Rene gentip ah. Ben kuapok gareng golek aku memet gini aku menek neng uwit mau ngeliwat kisarku tak uyoi dikira gemes apok asan jelung Celung. Kayak delike ya perimpen men gak ki kok ya gremes barang iki. Lumrahe iki nek udan buatan kae suntikane garam. Nek iki kok ya asin-asin piye ngono. Wah, timbangane kesel goleki ya mbok ya tinggal lingguh wae. Bagong ya neng ndi? Wes. Semendi watu genah. Ah. Deli o. Kok watu niki kok marai gatel ning ngawak iki opo iki? Jelung pora kayak modoan. Celong guys, menang lo lele lah saya, kadang mau toke lo ya rano. Aku lain yang ketiga. Ambulnya dia udah enak ini. Direk tepang. Kula Bagong. Iya. Aku Yakso. Oh, lah nggih sami anu to sehat to? Ya entuk pake sumbuh. Oh. Oh, Bagas waras. Oh, ngoten. Niki ngasan napa niki koper to niki? Anu, kula betane mriku men nggih. Watu. Eh, watu. Oh, tak kira jelung. Oh, jelung. Lah kok jelungan nonton mriki? Anu, kok mriku nggih, mengke jolongane mriku nggih. Ning ngendi kono? Ono. Aja ado-ado. Iya lah, mengke gampil. Ci, dada. Wow.
Sumat Mulari Sang Partes Muniro Kamanusan Kasrepan Tingkaing Mungsuh Niran Podo Kadang Budrek-budrek-budrek-budrek-budrek-budrek setan podo jek-jekan durung suanggonku kegojekan Bikoro Satrio Bagus Sopo ngakwo sopo kekasih mulan sopo ngenti bilang kamu ya. Satrio Plongkowati Abimanyu kang tadi kekasihku Palitakon Yakso Sopo Paraceko ngendidang kamu Yakso. Yo, makerti yo. Aku kang rumeksa laladan Wonowoso dit yo tolo Suramaya. Abimanyu barang setiamu we. Ora usah ndadak mangerteni apa kang dadi sejaku sing baku. Jeneng sira sumingkir aja ngalang-alangi apa kang dadi dalanku Yakso. Wela dalah alas iki wis siningker. Dining rata dinowo. Sapa-sapa wae kang lumawat ora kena bacut kudu bali, kudu bali. Dudu wataing satriya yen kudu bali. Apa kowe wani aku Gus? Nadyan rangkep sayuta aku ora bakal mundur sak pecak Yakso. Ora dalah ngemping loro genjah pati kowe. Bundang kancing langit klap-klap katon Pler kincang ngalis Oh Kaparat burang toto Suke tento Tondo Juoko poro ngarso Ora burung sampeng ngarani Sumbarmu mana sati Sawuropo sontaliku Ngekloh podo perwiro Sakri jamu sontimbangi Sopoleto ngegeng Maju tadi nyonok di mati Lihat kamu Thank you.
Abimanyu we. Abimanyu. Saka kula ratu momo kanggo nyernake buta duh dewa dewa mugi paringo pitulungan tumrapipun Abimanyu panengah Pandhawa kene mung semono kasektenmu Op. Op. Kok nyubriyani to iki? Buta kok nganggo lae-lae iki? Buta ngendi? Sik. Ya rene. Buta kok nganggo lae-lae iki? Buta garapan ngendi? Pro Suramaya. Suramaya. Iya. Wes. Wek, to sik, entukmu kursus ning sanggar ngendi? Buta kok nganggo lae-lae iki? Etan. Etan ngendi? Etan Bengawan. Etan Madukara. Etan kono iki lho. Etan iki kono. Kile nyewa ngendi ndang dibalekke. Aja gawe bingunge wong. Kebrek dhewe. Nah, sewanku yo jaten. Jaten. Kowe iki wis tuwek aja neko-neko. Ganti apa ora? Ayo ndang kok sik ngaku kowe iki sapa? Yakso Suramaya. Alah yakso. Oh. Ayo, aku. Wah, dan aku lah. Ayo, ayo, aku. Ayo, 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 go, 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 go. Apa ini lo? Sakit tole. Sakit lah, bapak kita tak elok kalau kau dah dibutong. Cari ya, bos. Orang lain, zaman yang neko-neko. Wis dadak-dadak dibutuh. Wis tuwa barang kok ya. Ora karepmu ki ngopo? Mimba-mimba butuh karepmu ngopo? Bapak ki pengen ngolahraga. Olahraga, olahraga. Golek keringet. Olahraga. Malehmu setagenan ki kepiye iso cilik ngono sak semene meneh. Mau cilik ki lho, Pak. Mung ganteng tenan. Ora. Nek pengen olahraga ya ning stadion manan kono mayu ngebeni kok stadion. Mulane kok dipun kermis mboten tegas. Asing dadi jebule bapak. Bapak anu Ndara. Kok ya dadak ngene lho kowe. Bapak ki ora krenggosan niat nglarani kowe lan bendaraku ngono. Jarine momong Bendara mung pirang-pirang dina kok ora ketok. Nek le ora ngarani iki ora. Ndara prayo lingsep. Pusaka nganti tamake blis. Ngegek ora mah. Musuh-musuh. Arep pemburi. Bapak rung wayahe mati. Wayahe mati ya. Sik kok rasa diseni gase ben mati dhewe. Ah, kuwi kompor. Eh, ngene tole bapakmu. Kene-kene-kene Pak. Be, karep supaya bendaramu ki ing mangka mangsane ki pendak taun ki gaweane pirang-pirang ngono. Oh. Dimen aja lena lan kalepian marang jejibane minangka satriyaning praja. Oh, dadi ditodi lho Pak. Nadi ndara ngono. Sethik nadi ngono. Dadi sing jenenge momonge ora mesti kaya aku Petruk Bagong iki. Adek penak men momang-momong kowe alus men ya nek perlu ditodi ngono mau dimen giras ngono. Oh, dimen dadi waspada lah dari dites, dites. Nek jaman aku cilik nyene giras anggar dikili no giras. Kayak jangkrik opo piye? Ya, matur. Eh. Ya, Bapak njaluk ngapura karo Ndara. Ya, ya, ya.
Udang apa? Udang apa? Apa-apa. Apa aku ngguyu dhewe ya? Ya ngguyu tak mati. Ambak-ambak elek kaya tekek ngene iki pakmu. Malah mbok guyu. Ya ben. Anak-anak bulus ya ben. Nah, tak iwangi, Pak. Ayo. Oh. Bapak kowe ngarep bapak bulus ya. Wancang kowe. Bapak iku ora bulus. Ku Daniel. Malah mbokku Daniel ke. Untune wis arang-arang. Ngeten ndara. Sampeyan nampi jejiban ingkang awrat sangganipun lajeng sowan dhateng ingkang eyang. Wonten Ngargayasa. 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 Arep nonton jembatan kaca apa piye? Sabto Warga wonten. Ngargayasa arep kuliner ngono iki. Arep nang Kemuning. Wosemar. Inggih, Ndara. Anggoniro wis ngane-ngane nganti sesinglon dadi buta. Ana kaget. Ora dadi boyo pangopo Wosemar. Muni malah kapor. Kok mburi yo kemayangan. Aku bisa mapakake marang jeneng sira awit apa Wosemar. Sawise anggonku sowan ngabiyantara ana ing ngarsane Eyang Buyut Wiyasa saperlu nyara widyage lan njaluk pangestu anggone para pepundhen Pandhawarsa ambangun candi Sabto Warga banjur kang dadi wecane Kanjeng Eyang Buyut Wiyasa para Pandhawa bakal nemoni rubeda. Oh ngaten, lajeng kang bisa merantasi karya noralio amung ngemuake jeneng sira pribadi Wosemar. Kula ingkang saged merantasi perkawis. Ya kaya mangkono Wosemar. Bapak kasampiran jejibahan. Tanggung jawab gede lho, Ma. Ya kok ya nyengkuyung. Iya, wong iki dawuh yang Wiyasa lho dawuh lho, Pak. Terus kersane sak menika kersa sampean kados pundi? Dawuh sapa? Yang Wiyasa. Pak Wiyasa wis pensiun lho. Iyang. Oh, Yang Wiyasa. Tak kira Pak Wiyasa kan wis pensiun. Ning ya cek sok mbantu. Oh iya. Sareh ning para pepunden Pandhawa. Isih mapan ana ing Praja Ngamarta. Ngaten nggih. Kula aku bakal bali ana ing Praja Ngamarta ayo. Oh, dereng kok kalah tenan. Ya, nyestoaken. Ya, ayo, Pak. Ayo. Tututke lakune bentaran. Nggih. Monggo-monggo, Ndara. Geger, yo ayo. Badhe kula purba, Yayi. Nun inggih, Koko Prabu. Kok kaya klebon orang-orang mlebu metu. Sowani. Wani. Oh ya. Wela talah jagat Dewa Bathara. Melayu, Su. Duh, dong apa iki? Kok malah takon, Lum?
Werkudara, Janaka, Nakula lan Sadewa. Kula wonten dawuh. Ing sekawit sira kabeh tak dawuhi mapakake mungsu kok malah padha krenggosan mlayu-mlayu prapta ketemu kalawan pun Kakang Ki, aku kepengin krungu palapuranmu. Kepiye kabul kawusanane? Wis mlayu tegese kowe semenang. Aku sing mlayu. Ora watak Werkudara kuwi wong kang jaduk yen perang ora tau kalah kok mlayu ki kepiye? Keadaan berubah. Apa ngenekke lomba playon ngono apa piye? Mungsuhe wedeni. Mungsuhe medeni. Dadi kowe malah diwedeni. Sok-sok ya. Rene-rene. Suara merata, jaya merata ayo. Arjuna Werkudara. Welah, kalah jagat di lomba. Jadi kowe kabeh kalah. Yen ngono tak sawangi. Mungsuhmu kaya ngapa coba? Aja tinggal glanggang colong playu kowe, Pandhawa. Jebul kae dudu mungsuhmu mulo padha ana pepungkuranku kene. Wah, yo. Ngono iki kok ora. Janaka kuwi kawentar kondang kaonang-onang. Satriya lanang jagat jagoning para Jawata ning parandene lagi sak gebyakan wae tenjung kirat. Wis mlayu salang tunjang kowe Janaka. Werkudara. Dara, lho. Kandane kasektenmu kuwi ngluwi gajah 1000. Kira mau 1000 loro marah jare. Oh, malah ciklo. Aja seneng ino. Lah nyatane lho, nyatane. Sira kuwi mau durung bocek kulitmu wae wis mlayu sarang tunjang ngono kok ngisini-sini. Pandhawa iki jare sekti Mandraguna kok kaya ngono iki piye? Dadi belani. Iki sapa? Manik Suwono. Loh, Manik Suwono. Manik Suwono. Oh to, Bro. Ngawur iki piye to? Suwono iki tanggamu kok. Cetane sapa? Manik sapa? Manik Bawono. Bawono. Manik cahe kuwi. Kowe lah dalan. Ratu kok dibocah-bocahke iki piye? Wong Werkudara jebul ora ngerti Subasita to. Ben. Mengko dhisik Prabu Manik Buwana. Apa Sang Prabu? Sacetane iki apa perkarane ing antarane para Pandhawa kalawan jeneng sira teka jeneng sira banjur nglabrak iki dosane apa lupute Pandhawa kuwi apa? Apa durung padha kandha perkarane iki apa? Para Pandhawa rung kandha kelawan paduka ngono piye? Lagi arep cerita kowe jedul ngono kok. Durung ngerti to? Durung ngerti mulo. Sang Prabu, blakakno babar pisan supaya aku mangerteni. Yen ngono apa aku kudu bali dhisik ben padha cerita ngono apa piye? Ora susah wong wis tekan kene kok. Yo, Sang Prabu. Oh, kowe kuwi sapa? Jarene kowe iki mungsuh Kang Waskita. Aja api-api kok ora ngerti kalawan aku sapa? Lah mengko yen tak kandhake kabeh. Kowe ngerti karo aku paduka kuwi. Yo kobong yen tak kandhake ngono. Jan-jane aku ngerti. Yen kabeh sak jagat iki tak bedhek kabeh ya kejodheran kabeh. Pak Prabu Kresna nata ing Dwarawati. Oh, Prabu Kresna iku kowe to. Ya, mesine kowe ngerti sebab musababe wong Kresna kuwi ya kawentar Waskita. Lah iya to. Ora ana, ora ana bab kaya mangkono banjur tak wangsuli dhewe iki ora ana. Oh, ngono ya. Iya. Ya. Saiki wis tiba titi mangsa kala pusaka-pusaka sing nalika semana
diparingake para Jawata marang para Pandhawa iku wis tiba titi wanci kudu dibalekake ing ngarsaning Jawata. Ya pulang geni Pasopati, Bromastra yen perlu pusaka andelandeling Prabu Puntadewa sing jenenge Jamus Kalimasada kudu dijaluk bali kaya. Yen perlu Sanjata Cakra sisan. Jadi prapto dengan diko ana ing kene kuwi bakal nyuwun pusaka ngono to. Kuwi pusaka kadewatan kabeh lho sing mbok sebutake kuwi. Yo pancen bener. Pancen bener. Aku iki mundung. Mundi dawuhe rajaning dewa supaya njaluk bali ananing pusaka-pusaka sing nalika semana diparingake marang para Pandhawa. Yai Samyaji, kula wonten dawuh Koko Prabu. Janaka kados pundi Koko Prabu? Nakula Sadewa, kula wonten dawuh. Padha seksenana kabeh saiki, ayo pusaka padha dipasrahke nyoh Senjata Cakra. Bakal tak parengake. Hei, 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 singgut. Ampun Sembrono, Sinuwun. Sampeyan niku kok lajeng badhe tumindak ngaten niku pripun, ha? Sampeyan niku pamomonging para Pandhawa cetha bakal dadi botoh. Mbuh, kapan mboten ngerti. Niku senjata piyandel sampeyan kok ajeng mang paringke niku apa ajeng ngobrak-abrik jagat ngoten sampeyan. Kakang Semar. Nggih kula. Mestine Kakang Semar wis pirsa menawa sejatine pusaka iki pusaka kawit dewatan bakal disuwun bali kok ya percaya lawan perkara ngono wae to sampeyan. Lah menika Manik Bawana. Lho, Manik Bawana ndi iki lho malah lunga iki. Pun kersane. Nu pados mie ayam menawa. Ngaten. Ngaten Sinuwun. Ora ning kula nampi dawuh saking Begawan Abiyasa lumantar Ndara Kura Plangkawati. Para pepundhen kapurih nglajengaken anggenipun memangun candi wonten satwarga. Oh dados niki kala wau Yayi Samyaji utusan dateng Abimanyu kene nyara widhekaken anggenipun badhe mangun candi ngaten to. Nuninjih kaluhuran Koko Prabu. Abimanyu. Nuwun kula wonten timbalan ingkang dawuh. Banjur kadya paran. Inggih. Pengendikane yang wiyasa tumrap jeneng sira kaki. Saksampunipun kula sampun sowan ngabiyantara wonten ing ngarsanipun Eyang Buyut Wiyasa. Nyara widhaken lan nyuwun pangestu. Lajeng ingkang dados wecanipun Kanjeng Eyang Buyut Wiyasa. Sadaya rupito menika saged karampungaken kalian Wo Semar Wo Prabu. Jagat Dewa Batara. Tiwas kebeneran Kakang Semar. Ah nggih kula. Nuwun. Gegayuhan kang luhur para Pandhawa anggone bakal mbangun candi iki mau ana rupito kepara bakal tak pasake marang jeneng Cira Kakak. Lho malah